Mas ngirim nang mbaon. Janganan, ngatur janganan. Nanti be saya mah. Kae tau, Mbak. Masak Enggak tas bitili. Halo. Miti. Oh, mitili kopi. Jangan blendrang. Apa iki? Blendrang tempe. Karo gobis. Oh, kombaon. Enek wong panen ya? Enek wong panen. Iki pindang. Aku suwi nggak pati rene nganu be tas KO yo an. Isa iki aku metu yo an. Belas nggak metu nang kamar terus. Sapa? Ya nyapa ora di jangan. Oh, abe. Walah lali ya. Tempene sing lek nukokne ndik kinane jare lali. Sampai bosok. Ojo disinggahne. Lek disinggahne mare lali. Pindangnya gorengan be kena ngelawo. Pindang. Kok bisa pahit? Masa aku ya loh, sop-sopan apa pindang apa tempe loh. Dalam. Aku tas gering. Hah? Pahit itu berarti ra enak. Masak kaya nggak usah. Ora usah disinggahne digoreng. Ojo disinggahne digoreng kok laline. Oh, abe gorengan ala bekir. Oh. Engko timbane laline. Ndek niki yo bumbon disinggahne lali sampai garing. Ojo disinggahne. Kapan lek undo? Oh, untuk oke. Undo nganu kopi oleh oke. Kesel. Wes payu be kopine. Wes mari lek panen. Gorengan dimaem. Lek ngetan disangkengne. Tempe njos. Nyapa nang pasar? Enggak, Mbak Era kono be aku. Iki mau ki serku, aku kan sowi ora metu serku pedan karo bintang. Kayak isu. Iki bocah wegah. Jawaku rene karo sepedahan nang mau bae wegah. Terus malah masak sik. Aku yo enggak tapi awakku sik ugung penak tenan. Medun 4 kilo. Lah enggak iso mangan lho be aku. Enak aku mentol. Apa gusiku mburi ki enek gigine tumbuh ngono. Dadi enggak iso mangap aku omongnya aku enggak iso maune. Luar pol janan.
Entasen. Aku enek seminggu punjul pek ora mam nasi. Mek bubur jenang ngono wae. Ya ora nendi-nendi sra kuat larane ra umum kok. Ya sing wong-wonge gulu kuwi. Oh, teko gulu kene panas. Untune tumbuh ngono ka lho, tapi tumbuhe ki seneng ngeneki gak iso metu. Dadi ning jero gusi terus menceleng ning pipi ngono. Larane ngadu bilah. Sampai semaput aku. Lah darahku turun mergo aku nggak mau apa-apa blas. Ngrasakne lara, lemas, jadi semaput aku sampean. Layak, Pak. Ambek kuru to, Bek? Medun 4 kilo aku. Sudah 4 kilo. Heeh. Aku mam sego sik 2 dinoan. Nggih. Nang omah anggite juwenuh kok terus ki mau metu lah. Mek ning kamar ae. Metu-metu mek sontek, metu-metu kontrol wis mek ngono. Ya kuwi Mbak Siti kuwi sing ngewer-ngewer aku. Siti sing gawe nyanggenmu ta? Heeh. Sing ngeterne aku golek obat, golekne panganan. Kayak kono bosone ya lara pisan. Padha larane. Wah, Tapi kono mek sariawan, Bek. Mek nggih ngelek ngono tenggorokane lara, sontek wis mari. Usum soalnya panas to iki gak enek udan blas. belas kok panjenengan. Lah piye lho panjenengan? Pak Pelan jarene wis uda rodokan. Sapa? Pak Lan. Ya iso lingguh dhewe. Amonge iso mbrangkang abe? Wis iso mbrangkang. Pokoke brangkang ngono kuwi tekan arep lingguh ngono iki mesti iso ukur-ukur. Heeh. Enggak dibalekne neh, pijetne neh. Urung. Iki urung disuntikne. Enan narang ngene apa-apa tahu degan ngono lho. Heeh. Lagi degan teko. Bulan kayaknya Heeh. Heeh. Ugong Mbak motor atuh-atuh ya an. Sik ndredeg apake. Ndredeg kok. Kene iki enggak enek etek liwat ya, Bek. ada yang pilih. Lengan itu iki. Isek nok kae. Isek ndeleng ora, Bek? Duwe lengo apa enggak? Titik kuwi. Sampeyan nek turu sepanggah me Pak Pailan. Cek yang kono. Bek lah omahe sampean kuwi bene lho di kontrak Mbak Siti timbangane Mangane panjenengan jarep dari tuku kono napa piye? dikontrak ki pingine sampean pirang sasi pamo setahun kok lek wis setahun balik omahe balik padha karo nyewa ngono lho. Lah ya kuwi bandingane nyewa. Heeh. Oleh ya Oleh. arep dikontrak Mbak Siti biyen kae omong gak oleh saiki oleh jare. Ora ndene. Lah, Malah kena mau nggih butuh bek duwite. lah iya. Njaluk pira, Bek? Lah piro biasane kono lek nyewa. Ah 50 juta. Ora sah. Ora usah larang-larang 50 juta ae. 50 juta sih tak aku tak ada tanda tangan.
Tanda tangan piye to Sit? Ya sak lemah kamar. Apa didol, Bek? Hah? Didol ya? Enggak. Lah wonge lho akeh gek lek turu mek gurme Pak Pailan. Lan mlumpuk rono. Lah iya numpuk kabeh omah loro suwung apa nggih demit. Ternak demit no. Saingan sire turu kene dhewe, nah aku ora oleh. Joh. Melok etan pisan. Dhewe kek wong wedok ya. Heeh. Ya ora cah mendem, cah mendem. Ngono kae jenenge wong mendem ya wong gegleng ya lho. Wis ora krasa apa-apa. Nah iya. Thailand rong sudah ya. Ya, Tapi sisa berangkang no, Pak? ya sudah. Kon karo belajar ngadeg apa piye barang ngono usaha ngene. Mbok urung Gung gelem ya, Pak? Bek, Pak Lan. Lah iso jane dikenal sing ngene iki. Oh, ngene iki lho, nggih iki lho, Bek. apa Lek ngadeg. Nggih kuwi apa jenenge? Heeh, nggih belajar kuwi. Iki belajar ngadeg ngono. Heeh. Ora langsung dhuwur nek kowe. Alon-alon sik. Gawane rono, Bek. Hah? Gawan rono ku sampean saking kolek karo ngeterne mam. Berarti oleh omahe disewa. Sidone. Dijang kok tak omong. Ora timbane ning Deni mau disewa ya. Kok tak wangi ngresiki nek ngono. Ditemongi no nek nang Deni yo karo maten ngono lek. iya aku di rumah dhewe. Diresiki badang-badang kuwi. Ah jenenge omah ra dinggeni ya reget kabeh ya. Ya sembarang ketak. Kono apa enek jedinge, Bek? Enggak ada dah rumah nek tumure Dan biyen kaya enek to jedinge pas Mbak Lis ke? enggak ada. Yen buritan titu itu yo nyalur kok kene. WC enggak enek. Enggak. Kayak jumbleng ae no. Sampeyan sak pisanan Saya kira enek Mbak jumbleng. ngarang gitu ya. Nek bengi krasa Ya repot. Kene kan enek ya, Bek. Nek Kene enek wi. Kene apit kene ya wis enak saiki. Masa wis enek kono? Tadi dandane bos. Wis dikene Pak. Endi nane kita, Pak? Ndek hasil manggan no jarne ora ndek hasil. Dincep-encepi sembarang barang ngono lho, Bek. Dadi kena-kena. Tinggi sisili ya. Heeh. Lah lemah akeh mok jarne ae. Awake dhewe guru karo golek dipangan. Heeh. Wis tuwek. Wis tuwek sampean garek golek sing dibendem-dinane. Adol-adol nandur tela apa-apa. Kena juga. Heeh. Nah, kulan kuwi sing rata ya sik linu lho ya. Golek dukan. Ombo ya, Pak. Oh, mbok sing di anu kuwi. Ya tandur-tanduri long tani ya. Heeh. Bek saya mah gawe buleng. Wis mesti ya. Arep gereji tapi bocah-bocah sik padha turu. Bulak tak Darake enggak enak, Bek. enggak dibelarak jelas. Bakul sate wonge.
Wes aku asal ya. Balik. Tasnya tak gawa mulih neh. Asul. Heeh. Ini numpak calon alon. Heeh, Pik.